Medaring wasitaning ati Jumantaka aniru pujangga dahat muda ing batine anging kedah ginunggung tetanuruh yen akeh ngesemi amaksa angrumpaka basa kang kalantur tutur kang katula-tula tinalaten tinurut bener luput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila den ngeti ati sakeh durgama nulada laku utama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing Ngesikanda Panembahan Senopati Kapati Amarsudi Sudaning hawa lanaksu pinesu tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun
Karyana tias ing sasama